Bapak. Bapak, kula pun Dwi Rahayu ingkang sowan ngaturaken sumungkeming pangabektos kula Bapak. Ibu, kula pun Joko ingkang sowan ngaturaken sumungkeming pangabektos kula Kanjeng Ibu. Kula nyuwun idi pangestu panjenengan Kanjeng Ibu. Anakku le Joko, ana awan iki sira wis ngatur sungkem marang pun ibu-ibu tampa ya le cah bagus. Pangestuning ibu diaki tampanana ya le cah bagus. Semono uga kowe Nduk Dwi Rahayu. Sungkem wis bapak tampa pangestunipun bapak tampanana ya Nduk. Oh, tampi kanthi asta kula kekalih bapak. Kula simpen kula pundi dados simat dhateng putra panjenengan bapak. Wis ngger kene wendangak ongger kowe ndak sayang ngger kowe ndak rangkul. Le Joko, anakku lanang wis yo ngger kene. Kene ngger kowe tak sayang kowe tak rangkul. Iki tondo tresnaning ibu kang banget marang siramu yo le. Kasinggihan dawuh ibu. Aja lali sungkem marang bapakmu kono yo ngger. Kasinggihan dawuh. Anakku wedok Dwi Rahayu kene yo ngger kene. Ibu arep ngaras padha lan uga ngelus pundhakmu yo ngger Cahayu. Kasinggihan dawuh ibu. Kula ingkang sowan pun Dwi Rahayu ngaturaken sumungkeming pangabektos kula ibu. Yo yo Nduk. Anakku, anakku. Ya kaya ngene iki jebulane dadi wong tuwa yen disungkemi marang anak yo nggih. Kaya-kaya kaduduk rasaning dadaning pun sibumu iki yo nggih. Anakku apan iki wis tinemu jodhone ya kuwi Joko sing bakal mbok jak urip bebarengan yo nggih. Sungkem wis ibu tampa pangestuning ibu diagi tampanana yo nggih Cahayu. Kasinggihan dawuh kula ugi ingkang sowan Rama. Ya ya Le. Sungkem wis bapak tampa pangestu bapak tampanana yo nggih ndangaka sawetara sira bocah sekarune. Bapak lan sibu bakal ngrangkul marang anak-anakku yo nggih. Wis wis nduk kene. Kowe ndak sayang yo nduk, kowe ndak rangkul. Iki tondo tresnaning pun ibu lan bapakmu marang kowe yo nggih. Aja lali. Joko Andui kae ibumu lan uga pamanmu wis lenggah ana kono yo nggih. Aja lali nyuwuna pangestu marang ibumu sing ijen tanpa rewang nggo ning urip ya mung anak sing bekti marang wong tuwa sing dadi bungahe ngatining ibumu yo nggih. Kasinggihan dawuh ibu. Kanjeng Ibu, kula pun Joko ingkang sowan ngaturaken sumungkeming pangabektos kula Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu. Panjenengan minangka Gusti Allah katon tumrap kula Kanjeng Ibu. Pramila kula ingkang sowan ngaturaken sumungkeming pangabektos kula Kanjeng Ibu. Le anakku lanang Joko, siramu ngatur sungkem marang pun ibu-ibu tampa yo le cah bagus pangestuning ibu diagi tampanana yo ngger. Bareng sira sungkem marang ibu, ibumu eling sugenging bapakmu. Mbok menawa dina iki bapakmu mesti wis mesep lan guyu ingeti anake dadi manten yungkir. Kasinggihan dawuh ibu. Sungkem wis ibu tampa yo le pangestuning ibu tampanana cah bagus. Kula tampi kanthi asta kula kalih kula simpen wonten ing njaja kula Kanjeng Ibu. Wis kene kowe ndangak yo ngger. Semono uga kowe Nduk Cahayu Dwi Rahayu wis yo ngger. Ora sah dadak kesuwen nggonmu temung kula ngersaning pun pamanmu yo Nduk. Kene kowe ndak sayang kowe ndak rangkul sing bakoh kulum. Istuaken dawuh. kene le. Kowe ndak sayang, kowe ndak rangkul Yungger. Aja lali Ngger, sungkem marang ibumu bocah ayu. Ngestuaken dawuh ibu. Kula pun Dwi Rahayu ingkang sowan ngaturaken sumungkeming pangabektos kula Kanjeng Ibu. Ya ya le, Nduk. Anakku wedok Dwi Rahayu. Ngertenono Yungger. Ana ing duwet, ana ing jagir iki akeh wanita parantine. Ora ana wanita sing ditresnani dening Joko kajaba mung siramu. Aku titip Joko marang kowe ya Nduk Cahayu. Yen Joko manggon ana ing kene, Joko kuwi ijen tanpa rowan. Sira kudu sing sabar Yungkir madene marang anakku lanang Joko. Ngestuaken dawuh ibu. Ngger, sungkem wis ibu tampa pangestuning ibu tampanana ya Nduk Cahayu. Ngestuaken dawuh ibu. Paman, kula pun Joko Wewi ingkang sowan Paman Sipan, Paman Sipan. Panjenengan menapa dados wakiling bapak ingkang sampun manggen wonten kasuwarganipun Gusti Allah. Kula nyuwun idi pangestu panjenengan ngen kula badhe emah-emah Paman. Ya ya le. Anakku ya ponakku cah bagus Joko Wewi. Siramu ngatur sungkem marang pun paman wis paman tampa ya le, pangestunipun paman tampanana Yungkir wis kene dangaka sawetara Yungkir. Wis Nduk, anakku Dwi Rahayu. Ibu ora kuat ngempet loh sing bakal netes brebes mili Yungkir. Ibu panjenengan ampun nangis ke ibu. Ibumu nangis. Ora seneng ibu susah. Neng. Mergo ibumu iki seneng ora bisa Tawang-tawang tangis tan kuwawa eluh netes brebes mini ana ing telenging pipi. Paripurna menika sungkeman atur pangabekten ponang duwung saha ponang sot mangke kaagemaken malih butini kalajengaken kacar kucur asok tampa kaya. Buparing rejeki manungsa kang bekti. Kacar kucur asok tampa kaya. Kacar kucur guna kaya kepareng kalaksana kasembatan.